Tapi yen misale sare iku tembung krama aluse. SARE, sare. Tembung krama. Salam Jawa Bolinggo. Saiki sinau basa krama. Nah, kata turu. Turu iku tembung opo? Nah, tembung opo iki rek akeh variasine. Misale, turu iki iso diomongno tepar. Bisa-bisan diomongno mate. Tapi rek, lek mateku kesoron lah yo, ojo lah. Terus pisan turu iku iso diomongno bocan. Bocan iku bobok cantik ya. Nina Bobo, oh Nina Bobo. Nah, turu iku tembung kramane film. Tembung krama aluse sare. Misale, Simba sare ning kamar. Jadi tak ulangi mana ya rek, turu iku tembung ngoko. Yen film iku tembung kromo. Tapi yen misale sare iku tembung kromo aluse. SARE, sare, tembung kromo alus. Ciao.